Ning jumeneng monggo kalih nganu. Mungkin penari latar ngiringi teng winggingipun. Wow. Yo. Monggo. Monggo, Bu. Monggo. Lah, kedah-kedah. Gayangke nggih. Gayengke Bapak Dalang. Monggo penali latar. Mbok menawi badhe Penari latar monggo. Ayo. Alah dene le nganggo surjan ngrasi. Kesel rong sidoe kesel, Pak. Nggih, Pak ngadeg, Pak. Pak Bek. Ngombe ndok bebek nek kesel. Yo. Monggo ayo yuk. Monggo. Yo. Ayo omong. Ayo omong. Jenengan niku napa Pak kok ndungluk mawon? Yen ndelok request lho. Oh, enten meleh. Enten. Enten. Napa? Napa niku dereng anu e? Enggak enten. Pripun to?
Enggak Bu. Nggih. Pun mang terus nembang mawon. Oh, mboten tindek ya. Mboten, nggih dindeke napa? Lajeng mandeg. Tindeke sediluk ya. Nggih. Dalange kok mencela-mencela ya. Jare mandek, jare ora, jare anu nggih. Jare sida, jare ora. Jane arep kepiye to? Mboten wani Rawan. Nggih. Kena nek ning isor gleleng. Lah. Tak nunuti pisan arep jegur ke kali ya. Oh, gitu Bu. Heeh. Walah, Aku nunut ya, Pak. Ya ora apa-apa aku tak jegur ke kali. Lah tegot. Sidane mboten to? Ya aku nyegur dhewe. Enggak Bu. Ya, ya. Sabda pandita Mama sliramu Tata ing sisihku Mugi Gusti ngilani tresnaku kadang-kadang. Cobi Bu, Kula pengen nonton. Mbok rasano ning kene. Kok ndak malah do ingin. Lah kula pengen ngertos ya Bu. Aja lah kowe ora apa-apa wong padha napa? wedoke lah kowe sing kuwi. Nek mubeng mike diadohke. Lah napa kok diadohke? Ya anggepe mike kolu ngono piye? Mike kanton. Mboten mengene nek nggen sound system tok feedback niku lho. Dadi nek pas mubeng ngoten lho. Nah iya wong karang jendamu kok to. Maksudnya kedamu to? Ya kon wedoke. Ya ndak malah saya ngombro-ombro. Enggak Bu. Sabda pandita
matur nuwun. Mugi-mugi sukses lancar. Amin. Amin. Niki wonten pinuwunan lagu malih. Oh iya pokoke nyanyi terus iki. Oh iki. Oh saking anu Asmara. Oh nggih. Nggih. Nyuwun lagu apa iki? Sesideman. Nyun lagu Sesideman. Sing nyekar Mbak Ayu kalian Bu Neti. Monggo. Nggih bawa. Oh nggih mboten sangi mboten manut. Manut tak kula. Langsung mawon. Ngadeg mboten, Pak. Napa? Nggih. Ngadeg mboten. Nggih, jumeneng. Nggih. Nggih. Kalau Mbak Neti nggih. Nggih. Iya, Mbak. Ngopo seneke ngopo? Nggih. Iki 2B iki ngapa? Oh iki penari latar e. Le dadak disemir barang. Penari latar joget meneh ayo. Lah iya. Yo, yo Pak yo. Ayo. Ayo Dua. manfaatke le nyawer mau lho. Ayo joget meneh wah, gayungke. Angel. Yuk. Luwe becik patenana nang bisa liwat kincanging alismu kawawa anggendang rasane hatiku
Matur nuwun. Ngaturaken Sugeng Dalu. Mbak Cangi. Sugeng Dalu. Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Sugeng Dalu. Mangke meleh lek anu niku lek ndelok nggih. Niki wonten request melih ya, Mbak? Nggih. Oh, nggih. Mangke mbok setunggal nggih. Nggih Sugeng Dalu, Mbak Sugeng Agnes. Dalu. Alah, remen sangat kula lho. Wah, kula sih mboten remen. Lah kok mboten remen apa? Lek gemblobes. Ditangkap ki kudune seneng lho. Wah, niku. Saya lho Pak Bim. Wah, nggih pun. Nembe niki lho. Wah, nggih nembe niki. Kula ngertos. Le payang nggih nembe niki. Kula nek mboten ditangkap nggih wegah kula. Oke ngenjang terus laris nggih. Amin. Lah niki pripun niki? Niki kan nembang kali Pak Gino Putra Dwikari Gino Baladewa nyuwun lagu Memanik. Memanik. Oh nggih, Memanikmu. Lah niki 2B kok. Ah niku kudune penari latar. Kok malah duduk manis. Bintang tamu ki bekerja. Bintang tamu ki piye iki? Kok malah gorudat-udat iki piye bintang tamu iki? Niki mau bawa mboten? Nggih mawi. Men rada suwe. Iki malah kaget ya wong loro. Tak kira mau gilirane ibu malah. Lah iya kok piye to? Malah kok ibu duduk. Nggak keren-keren. Kangenku tanpa upama mong sliramu kang dadi talanging ati
Iki ana swara apa Ana to? swara. Ana Rusek-rusek iki napa nggih? swara tanpa rupa. Ayo bubar saiki ya ora apa-apa. Oh, iya. Seliramu tansah ngledho ngeling ngono rikala pinaka pungkur sliramu nate ngendika tresna lahir trusing batin. Yuk, penari latar sia. Penari latar. B2. Pokoknya anggere nembang joget. Buntutnya diselehkan dulu. Yuk. Ayo. Kapan lagi?
Amit pasang Kalimantage kula ingkang sowan Sang Dewi. Ana wujude kethek putih bisa tata jalma. Kowe sapa? Inggih. Kula pun Senggana Hanuman. Kula utusanipun sinuwun Prabu Rama Wijaya menapa paduka Gusti kula Dewi Sinta. Iya pancen mengkono. Banjur piye Pangeran Rama Hanuman? Inggih, Sang Dewi. Kula sampun menika supados ngaturaken wujud enggal pikata ali-ali. Monggo kula aturi nampi Sang Dewi. Mara gage aturna tumuli tak agem kalpika saka Pangeran Rama. Sawangen ali-ali tak agem isih pas isih sedeng pertanda tresnane Sinta marang Pangeran Rama isih utuh kosok baline Anoman iki wujude kancing gelung lintring maya aturna ana ngersaning Pangeran Rama Wijaya lan iki uga pinangka tandha yen Dewi Sinta isih walaya jati isih tetep ngugemi marang kasetyanan katresnan maju Anoman tampan ana babar pisan sira bakal tak paringi aji pengantep-antep yaiku kan aran aji maundri tampan ana Anoman. Wah, ladalah. Ana wujude kethek putih wani gawe rusak. Sapa?
Aku Senggana Anuman. Wah, Anuman. Wani gawe rusak wewangunan, munyuk jelek urip. Wah, kelakon tak kegulung rimah-rimah we. Mutar kowe. Mati mutar munyuk elek detanya. Prajurit, munyuk iki dibakar diobong obong. Diobong, dobong.
Anjra ingkang puspitorum kasiliring samira nomre sekar kadung ko ngas gandanyo maweh raras retnaning driya Iwang murbeng rat mugi paring pepayung dateng kayuwananing sun temah babar pepajar mring jagat sagung senggana anuman sumangka pengawak bajra sigra kang mawa kita nggoning sun tansah angrantu kabar saka Ngalengka ingkang mangkono mara gage matura babarna para madya usana anggonira nalika semana ingsun perintah laku duta ing Ngalengka. Nak yenake garwaning sun ya kuwi Dewi Rekyanwana Sinta. Dusinuwun jimatu punden kula. Kepareng matur wonten ngersa dalem sinuwun lepat diagung pangasaminipun. Wale-wale menapa inggih awit pepayunging Hyang Agung sarta panjenengan ning pangestu paduka Sang Marting Jagat Sri Rama Wijaya. Nadyanto kathah rubeda ingkang angadangi margi nanging Hyang Agung tansah ayayomi. Sinuwun malah kula sampun sowan wonten ngersanipun Gusti kula ayu Dewi Rekyanwana Sinta ingkang semangke mapan wonten ing Taman Soka labet dipun singetaken kaliyan Prabu Dasamuka. Nata ing negari Ngalengka Diraja senadyan gagang ageng sariranipun nanging Gusti Ayu Rekyanwana Sinta menika wilujeng niskala. Kejaya menika kula inggih sampun nindakaken dawuh sabda pangandika paduka supados
ngaturaken sesupe nenggih Setya Ludira pinangka tandha kasetyan. Sampun kula aturaken dhateng Gusti kula Rekyan Warasinta sarta tandha bukti menawi kula sampun pinanggih kaliyan ingkang garwa, kejawi kula malah dipun paringi kanugrahan inggih menika aji pangantep-antep winastan aji maundri. Kula kaparingan wujuding Kancing Gelung Lindring Maya pramila, monggo kula aturaken paduka. Kula aturi nampi Kanjeng. Sikrong kayo kekono sira Mandaya Pati. Anuman ingsun nedha nrimo banget marang sira dene jeneng sira wis sembada netepi marang dharma kudangan ingsun. Kang mengkono kanggo tandha rasa panuwun lan dimensi nungging ana endahing sejarah. Mula ya wiwit rikalengan iki sira bakal ingsun paringi pusaka nama Rama Dayapati. Sinuwun jimat kamulyan kula ngaturaken gunging panuwun Didi Paduka paring sih kanugraha dhateng ingkang abdi Anuman kanthi pinaringan teteng Rama Dayapati. Yo pusak trep lamun jeneng kita nampa kanugrahan, nanging saiki beda ingkang rinumpaka siji kang bakal ingsun rembut sebab kae kok ana pawongan ingkang bareng sak lakumu munggah ana Sitinggil Pancawati. Anuman kuwi sapa aturana supaya maju bisa ani katone kaya satriya ingkang cumorot cahayane. Pasang Kalimantabe tinebena ila demi dumawing tawang-tawang. Dusinuwun Gladhewa Numblang tepang kula menika satriya saking Parangkuntara kadang tarunanipun Sri Ngalengka Prabu Dasamuka. Dene nami kula pun Gunawan Wibisana. Mboten langkung keparenga kula ngaturaken sumengkeming pangabekti kunjuk wonten sahandhap pepadanipun Paduka Sang Marting Jagat. Yaya Raden Lesmana tak tampa tiba padha-padha gandeng wis pratela cetha lamun sira iku kadang anome Prabu Dasamuka nata ngalengka ingkang wus wanuh wanindusta marang garwaku Dewi Sinta. Parandene sira sowan bareng lakune Anoman mula mara gage sira matura kang kanthi trewaca. Dusinuwun mun sewu ngibaratipun tigan nunggal petarangan. Nanging pakartinipun inggih kula mboten sami. Tan perbenten Kakang Darma kaliyan kula Wibisana menika menawi kaliyan Kakang Rahwana mboten ate gathuk, mboten ate condong, lan mboten rumajang. Anggenipun Raden Anoman ngrabasa negari Ngalengka ngemotaken dhateng Prabu Dasamuka ngubar Kutaraga. Lan kraton Ngalengka mboten dadosaken Prabu Dasamuka inget Purwaduksina. Nanging kamurkanipun malah saya ndadra. Sinuwun iktosipun babar pisan boten wonten saking manah kula badhe ngarubiru dhateng pakartinipun Kakang Rahwana. Nanging menawi saya kedelarung tumindak ingkang siya kados mekaten
Tan wurunga malah kawula ngalengka ingkang dados kurban tiyang sanes ingkang badhe kasempya ing aradan. Lah anggen kula sowan menika